Wes. Cek. Monggo sampai maringaken niki badhe perwujudaken. Kowe dirami katencang tiyang sepuh kesepuhan wong lurah-lurahne persanakan sepakanen kaki besan bapak dukun wonten kursi dilo penyatua yugen kula dugaken kadar nyatani nggih yuga murid beto sekolah anggone niku negara Islam kami monggo kula aturi dedaharan kang aturi dipun sakseni kang doto danang bayu maca 4 dusun kula nggih dawa dusun Pakuro dusun niku super sami dusun nipun Pakuro Josula Puri akan iki sami dikosai dewa lurah yang sepuh sedayanipun dadi sang kula undang-undang sing dikira dukun iki dari wang sulit ketika dari wang sula kerta sama ketus iki undang-undang sing dikira duki iki dari wang sula kerta sama ketus iki sing undang-undang sing dikira dukine ketika dari wang sulit ketika dari wang sula kerta sama ketus iki undang-undang sing dikira dukine ketika dari wang sulit ketika dari wang sula kerta sama ketus iki undang-undang sing dikira dukine ketika dari wang sulit ketika dari wang sula kerta sama ketus iki undang-undang sing dikira dukine ketika dari wang sulit ketika dari wang sula kerta sama ketus dikuasai wong lurah yang sepuh sedayanipun sampun.